Waskito. Langsung dirakit sedulur. Ini pasang jack input dulu. Aduh. Gimana berat? Kita kedudut. Mbah kowe berarti ra kene. Ra kanggo. Ra kanggo iki. Rupa. Ndak kanggo lur. Lur ana isine lho. Mateni. Iku. Solda dulu guys. Audionya pakai jack RCA. Yang jack 3,5 nya enggak pakai lur. Soalnya madak buat. Enggak cukup karena. Buat ini. Ya. Main MN info selosong nih. Biar awake selosong. Lali ratu kok. Kita lagi. Demo nang ngene demo. Wong embone ngene. Sip. Itu pengamatan nih mau. Blereng apa piye? Sambung dulu lor. Perusahaane ga iki apa iki terus sing digawe? Apa toh? Perusahaane iki. Iya toh ngaku. Berarti iki kuwabeh. Penaki. Jenci ya. Pasang AC matik lur. SMPC dipasang di sik. Sapa toh ndek videone? Ini pakai 24 volt 5 ampere. Standarnya lur ini ya lur ya. Kota gaming dari kamu. Mau saya pakai 12 volt nanti kurang horek. Ini saya pakai 24 volt biar horek lagi mantap. Ini rame banget lur di base camp sama teman-teman lur ini. Nongkrong sambil pasang power kelas D cap juru. Angane kuwi toh siap pas dibanting lagune entah. Lanjut pasang jack RCA dulur. Rung prawan nih. Langsung ayo dicopke. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Teneng. Ya. Menyala. Sudah menyala lur dulur. Ngono so. Iki suarane DJ Matami 69 Project. Ayo gas. Gasken. Kulo dur dhewe. Coba-coba lur, horek ora lur. Wong ora kuat lur. Endi suarane iki? Piye, Indosat iki? Anggure geku iki mau piye? Murah paketane. Game slot. Durung enek suaranya. Suara gelem lur iki. Lur teman-teman lur. Jangan lupa subscribe ngomong-ngomong. Lur ngomong lur, jangan lupa subscribe channel Guru Waskito. Isin bro. Isin. Kode isin lur. Iya lur, kanca-kanca lur. Iki kanca-kancaku lur, dulur. Iklane iku lho dene wis sing ngono. Lanjut naik lagi proses. Endi sok ora ngene? Sido ora. Sing endi ki suarane? Nah, aku sup to iki. Wah. Horek. Tek kok sakmene. Ireman. Iso mono kuwi. Yo dakene ono iki iki sis titer. Iki lang sisa.
Gorek-gorek guys. Ngarepe. Beh, kudune ke setire yo, Pret. Ora munu ra iso. Tenan po ora iki suarane. Beh, tenan. Yo ra iso wong kumunuran. Mujake kudune setire yo. Kena iki, kudune stereo tapi jek iki. Anggonanmu sing gedhe. Lur, ini ganti jekersia soalnya yang tadi kan mono lur ya. Sik mikir. Sisitoke mono, ora iso, ya dipasang sisan to. Ah, lagi kena apa mau plo. Udanan mambengi iki. Pasang dulu, dulur. Ayo. Ini kalau nggak salah, kalau cuma mono nggak bisa ya lu ya. Yang dulu saya coba itu kalau mono nggak bisa, suaranya nggak bisa keras, kecil. Baju sing kuwi atas dua itu ada asmo. Sisi sing gembur. Horek lur. Apa masih sini? Bocor nih. Yuh, coba lah. Suaranya kecil lur, enggak tahu itu apa penyebabnya lur. Itu apa? Nah, biar amre. Bisa we mu ya. Jangan lupa like. Masa hutan ya Allah, like back. Share dan komen. Apa ne? Bagus ora copyright. Lihat-lihatne kuwi apa? Wis wandane nang sor dhewe. Yo. Oke lur, terima kasih lur sudah menyimak video ini lur ya. Ini mau diperbaiki lagi soalnya suaranya kecil lur. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.